Hebat mereng fokus jaluk ngarsane Allah madhep dengan tine dewi-dewi. Ditirok nih, Bismillahirrahmanirrahim. Kabeh muni, Bismillahirrahmanirrahim. Langiti ora sida udan udano muk sauyuing jaran sapu gerak unggulawak terang langiti ora sida udan udano muk sauyuing jaran sapu gerak unggulawak terang saking kersane Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya wali Allah. Assalamualaikum ya jami'in para ikatillah. Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israfil wa malaikatul mukarrabin wa jami'in para ikatillah. Nabi Ingat Datus Kungasani Koronabi Nabi Ingat
ingkang dados maskot dinelaring jagat sang seni-seni. Mugi-mugi sedoyo sedoyo kula ingkang rawuh hadir dalem niki estu-estu bidang pikantuk syafaat saha pitulunganipun. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kita rangku pegangke, pegangke toh, gak bobo, gak rumah radio, luar ruh resi nyawang raini wangi, lingkung suara nih, ibu, jadi kan tuh kiri bisa pindah, tapi itu, coba lu, setengah sono. Tulisannya dhuwur nggih. Dhuwur dhewe judulnya apa, Dok? Pengajian. Pengajian. Dok, ning sing ngaji wong e ora? Mergo ora kuwi. Iya, bener dhuwur kae lah ya. Gedang kalih jamus dalam rangka arus sana Madrasah Diniyah Al-Islamiyah Dusun Sugih. Kak Sugih. Bukan biyen awakmu durung lahir iki jare Sugih. Kayak ditambahi dadi an. Dadi Sugihan. Ning aja dikei pe. Mbok dadi pesugihan. Ya Allah. Kecamatan Toroh Grobogan. Apa Grobogan Bandung? Nggih. Bismillah. Purwo dadi, purwo tegese wiwitan, dadi tegese ya dadi. Anu to. Wis alga aku mudhun gak apa-apa itu ya. Bismillah. Dungane muga-muga ora nek sing masuk angin kabeh. Akhirusanah lengkono enek tulisan akhirusanah akhir tegesi pungkasan hasanah sanah tegesi barangkang a a wey wey diampun mereka begini bilang halo a api dirma berdua mungkasi kalawan lakot
mungkin si ngakhiri sedoyo kegiatan kanti dahanan langkah wontenan ing kangsa sae. Nggih napa mboten? Muga-muga awake dhewe besok bakal nemu akhir sanah. Kapan Gus nalikane sebab balas prosoan dumateng ngarsane Allah Subhanahu. Akhir sanah nalika menungso sebab balas prosoan dumateng Allah. Akhir perjalanan dari semua kehidupan muga-muga diparingi husnul khatimah. Allahumma amin. Allahumma amin. Duh. Kang. Nggih. Kang dur kabeh ndomblong nyawang ra iku kan, Duh. Kowe bingung napa piye to, Duh? Ya Allah, wis maklum marani wong gendeng ya, Duh ya. Sing kebajet ki dudu aku lho, sing kebajet ki panitiamu. Purwo dadi ki gone gudange ulama, kiai wong waras akeh, kiai akeh. Lah nyapa sing diundang kok wong gendeng? Lah nek dasare wani ngundang wong gendeng berarti sing ngundang aku wong luwe. Syukur ya panitia. Ya Allah, shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ya rumahnya pengajian ini gendeng aja mbak padang ini kalau ngeliat ini ya cik ya siji naik rumahnya pengajian ini Gus gendeng wapun tadi biarannya awa ibu wiri ini gitu labul ilmi naik munggi wong jowongan suka weruh menimba ilmu berarti enek sing dadi sumure enek sing gawa timbo ini ember naik kena apa? Ember ya, jadi enek sing dadi sumure, ya enek sing gawa ember, emberi mergongan su kawer, kaweruh sing dadi sumur bengi sapa ten do? Sing dadi sumur bengi iki sapa? Halo, sing dadi sumur aku sampean rene gawa ember. Lali kok kue arep nang subanyu nduk lan kakang mas ember mbok kosong ya apa mbok iseni dhisik nduk kosong ngono atimu ya nduk kosong ngono atimu awake dhewe rene niate nggih talabul ilmi nang suka weruh embermu atimu aja mbok iseni dhisik pira-pira masalah sedina sing rumet iki mau tinggalen nang omah sampai rene ngaji niat golek pepadhang golek ilmu sak bisa sampai mulih gawa pepadhang mengko bakal iso madangi sekabeh masalah ruwet sing mbok alami sedina iki lan sak terusi amin Allahumma amin Allahumma amin nduk sampean lak ya sering ngrungokne pengajian to nduk kecilik sampai umur semene iki sering nduk ya sepurane ya nduk aku mau ngelik nih selera kabeh nani kokuin dua anak si cilik-cilik genah jelas kue sesu arep umatuh pamitan dengan anak-anak kue jen linduk bapak ibu sesu arep umat nih kini bapak ayah apa mama apa ibu bapak bayi mama mbok pun betulnya teman biyong ya betul ya kan emak ya renek laka uang jawa dilan jawa ini tanda jabang bayi dalan ke jalan tengah sawah mama halo mama mau kemana mama mau matun mama kok matun iya mama mau kemana mama mau ngasak loh mama ngasak ya halo mama mau kemana mama mau ngarit ya Allah mama ngarit tibanya halo pantas pegak kan baik mbak mbak lah nih mbak nanti mbak air ngasak penak dulungan iku pikir mbak air nanti mbak air tandur mbak air ngarit pantas ma, minta duitnya dong ma di celok ma, marah gabret duit isi-isi nih ma gini apa betul?
Neneng mbok, mbok pak jalur duit lele. Mbok mugi kerja ni apa, pak mugi nyambut gawe ni apa. Mbok karumah karum pak rati duit pantes di rumah ni. Dipanggil mama enggak punya duit. Aduh, duh. Sampai pamitan lin, duh. Mama besok mau lungan. Mama, lu gak kemana? Mama, mau ke kota, nak? Oh iya, bahasa Indonesia apa Jawa nih, gitu? Oh, Jawa, Lendo. Mama, sesok karo ayah, harap lu mau. Tentu di, harap ngekudong ini budimu. Ibu, berlali, nek mulih gawa? Nek mulih gawa? Oleh? Kompak banter, oleh? Berarti oleh-oleh mulih penting kan, gue enak, gue yudu ya. Giling-giling oleh-oleh kuwi luweh ban. Giling-giling nggih. Ngrungokne pengajian ngeten iki penting apa mboten? Nggih. Sing luweh penting? Banter-banter sing luweh penting? Oleh-oleh sampe ngrungokne pengajian kecil sampe duit wis ana apa durung to, Nduk? Pun. Apa kan? Apa to, Nduk? Apa pengajian sing mbok rungokne kecilik sampe nek iso dadekne tambah imanmu, tambah takwamu, tambah sabarmu, tambah jembar segoro samudra minang kalbumu. Apa isih pancen bendina kaya ngene iki ae to, Nduk? Hei, wis nyampuk goblok kabeh iki piye iki? Halo. Halo. Nggih, napa mboten? Nggih. Wong pisi penting oleh-olehe ya, Nduk ya. Sholat penting bukan? Sing luwih penting? Banter sing luwih penting? Sing sholat wis tak sebut, sholat iki penting ya, Nduk ya. Sing luwih penting. Oleh-oleh itu. Oleh-oleh sampean sholat kecil sampe kuwi apa ya wis ana? Heh. Apa ya karena sholat mas bagusnya akhlakmu, sholat mas dadekne atimu pada, sholat mas bisa kepeduk karo sing mbok sholati saben dina wis eleh apa durung? Ora yen gaple iki bae ngene. Halo. Halo. Wis zikir penting apa mboten? Penting. Sing luwih penting? Oleh-oleh kanggo zikir. Oleh-oleh kanggo salat rumakne pengajian kuwi luwih penting timbangane nggonmu nglakoni. Paham? Paham? Berarti kita mulih rumakne gendeng kudu gawa oleh. Nek wis oleh-oleh mbok gawa syaraté iman takwane menungso tambah tekan omah kudu gelem nglakoni. Setuju? Turun apa betul? Turun. Heh? Insyaallah. Nek urusan kau terus bawa, insyaallah buaan dia tu ya. Nek Wong Jowo, nek urusan kau terus bawa, awakmu gawe Wong Jowo. Wong Jowo kini nek iyo, nek iyo, nek oka. Ojo ngomong iyo, nek oka. Ojo ngomong oka, nek iyo. Gitu apa betul? Nek urusan kau terus bawa, iyo. Duk, baca tahajud ya, Duk. Njeh aneh sampean ki niat. Lain, Duk, belajar sholat ya, Duk. Njeh niat. Ganjaran. Duk, enggak begitu tahajud ya, Duk. Ya, Lain, insya Allah. Bablas, Duk, bukan. Ganjaran, gak oleh. Lewong insya Allah, kok. Ya, nomor betul. Wis, paham santri-santri, ya? Berarti, nek urusan karbus Allah, dinyati, nek iyo. Nek uga. Wis, sholat ala Nabi Muhammad. Berarti awak dhewe rene niate ngan nimbo kaweruh ya, Nduk. Bener nggih? Sampeyan rene niate ngaji, ngajeni sapa to, Nduk? Iya. Seliramu rene niat ringa iya ini apa betul? Ngaji ini sopo niatono ngaji ni awa e dewe tujuannya apa guys?
sliro ngabeh dadi menungso sing duwe aji. Paham napa iki? Ngajine jawane ya kan ya. Nek wis menungso iso dadi wong sing duwe aji, kamangka awakmu bakal iso ngajeni wong liya. Nggih, napa mboten? Wis bismillah, paham? Saged ditampi? Ayo embere dibuka, dijeber sing ombo, gendeng tak mulai ngajine ya Cing ya. Nggih. Dirungokne tenan ya, Dok. Nggih, kula tak crito angsal apa mboten? Nggih. Ada seorang ulama masyhur. Halo? Sinten, Gus? Asmone Malik bin Din. Asmone Malik bin Dinar niku adalah seorang ulama. Siapa mereka, Gus? Mantan buaji, mantan pre, tukang men, tukang ma. Kula paham. Lagi kena tinggu tandur iki. Mak blus mulai. Kak bapa sebut kampung bu apa tadi iki bu? Muka-muka cucu telah itu. Salawatan Nabi Muhammad. Salawatan Nabi Muhammad. Malik bin Dinar. Uang sugihan gae ne tukang men. Iki sitok biru. Kacangi. Iki hitungan satu sewu jumlah. Satu sewu. Nek berarti nek. Eh? Kacang kok. Hitungnya sing rotong. Eh? Segini. Ya kono diajar. Hitung lo ya, berarti nek rongatun nek satu sewu rongemu lah itu oleh rong puluh oleh sekat saya aku tak cincin sih ya Allah, ya Allah mas, aku jaluk membunya mas nampu kari ya. Saluhana Nabi Muhammad. Malik bin Dinar wong sugian bin Dino gaene men gaene o o otok ini apa kabar gaene da gaene mendem gaene dadu gaene adu jago gaene ngeplek ne kartu mahen maksiat kabeh tau dilakon. Saluhana Nabi Muhammad. Akhirnya ngapunten. Semua kemaksiatan karo Malik bin Dinar wis tau dilakoni kabeh. Apae judulnya nek jenenge maksiat Malik bin Dinar.
bener wis tau ngakoni kan akhirnya ngapunten. Suatu ketika Malik bin Dinar niki tercetup di dalam hatinya, Malik bin Dinar pengen rabi alias menikah. Akhirnya niate Malik bin Dinar rabi diijabai dening Gusti Kang agar jagat ya, sampai pada akhirnya Malik bin Dinar duweni anak di jenenge Fatimah putra Malik bin Dinar. Bayi dilarne saya gede, saya muduri gede. Malik bin Dinar yang semula ahli maksiat bukan sembarang kalir elek wis dilakoni, semakin anake gede nduk, alon-alon imane mulai tukul. Iman Malik bin Dinar mulai tumbuh. Iman Malik bin Dinar semakin dewasa, semakin anak dewasa, semakin anak baik dadi gede. Imane Malik bin Dinar perlahan-lahan yo melok saya gede, saya gede, saya gede. Suatu ketika Malik bin Dinar niku menyekel itu napa berarti? Menyekel arah ini arah ini bukan? Oke ya. Malik bin Dinar niku menyekel arah karepe ngombe nang ngarepe anak anake. Akhirnya seorang anak bernama Fatimah berjalan tertatih-tatih menuju bapaknya sing menyekel arak. Akhirnya arake ditampek karo anake Fatimah sampai arak nang gelas guling. Malik bin Dinar sepuntan apa yo iki sing gak didalane to to seketika Malik bin Dinar berbicara di dalam hatinya seperti itu. Kok awakmu ngerti yo iki barang haram? Kok awakmu ngerti yo nek iki barang sing gak dikersane Gusti pek gelasku? Akhirnya mohon maaf ketika Malik bin Dinar kesadaran mereka kepada Allah, iman mereka kepada Allah sudah semakin tumbuh. Ngapunten, tepat di usia 3 tahun Fatimah diceluk karo Gusti. Anake Malik bin Dinar umur 3 tahun, Ma. Mati. Halo. Di rumahnya boratan, Bu. Sing nang ratan diajeng ngapunten nggih. Ngapunten menawi kula mudhun, mergo kula mboten tau ngaji tengok-tengok nang dhuwur panggung. Panggung dilungguhi kirik-kirik wae. Nah, Bapak kirik nang isor ae ya. Bapak kirik ki apa nggih? Wong asu. Heeh, gak apa-apa aku asune, Nduk. Heeh, asu ahli swarga. Asu ahli sunnah wal jamaah. Asu ahli syukur. Lha nyapa kok malah kami ini? Apa ya sampean pengen ahli swarga? Nggih. Ya pengen ahli syukur. Nggih. Ya pengen dadi wong ahli sunnah. Nggih. Oh, bolo kok keh ngene iki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Akhirnya umur 3 tahun putra Malik bin Dinar kapundhut kalih Allah. Akhirnya Malik bin Dinar sebagaimana hanya orang tua ketika ditinggal mati anak-anaknya, mereka bingung, mereka linglung, mereka nangis, ngalor ngidulnya kelipado, susah gak ketulungan, bingung gak ketulungan. Di tengah-tengah kebingungan Malik bin Dinar, akhirnya Malik bin Dinar kumat man kambuh man balik maneh nyekel balik maneh ngeplek dengar balik maneh dah semua maksiat dilakukan maneh. Suatu ketika Malik bin Dinar diparani karo setan. Setan matur gade Malik bin Dinar, Malik bin Dinar
Oh iya, apa setan-setan ya? Iya, benar ya. Hei, Malik bin Dinar, awak mungkok bakal ngelakoni maksiat, bakal dadi wong rusak bejat maneh, ngeluhi gue ngelakoni zaman semono. Niku setan matur ngoten. Akhirnya betul, Malik bin Dinar semakin gila, semakin menjadi-jadi, semakin parah, membemabuk dadu, togel, adu pite, wis pokoknya bosa maksiat nggih. Untuk akhirnya ngapunten, di tengah-tengah Malik bin Dinar niki mendem berat, akhirnya terlalapi di dalam tidurnya Malik bin Dinar ngipi dino kia serengenge peteng gedeger sekolo kan wujud bayu dadi geni. Halo, bumi sing tidak Malik bin Dinar bergoncang lergadio kiamat kasunyatan. Akhirnya nopok manusia-manusia saling berkelompok nangis jerit ngaruoro sampai pada akhirnya Malik bin Dinar ada di tengah-tengah wong sing podo sambat ning jeret. Sampai suatu ketika Malik bin Dinar igumun menungso sing podo sambat berkelompok sak monung biyane podo resik dasit kecuali Malik bin Dinar tok. Di saat Malik bin Dinar dalam kesendirian, akhirnya Malik bin Dinar moro-moro diparani karo uloh kawade mangap arep menguntal Jawa Timur ya jeng ya gak popo ya dek ya kelas ya. Aku munggah mau jam 9:30 matu ikin kok dilereni jam biru makan sepenak ngajinnya sak dobel ini kena ya kan ya aku orang dobel aku mulai tak jurat pasti kapal ya kena ya wis jelasnya ya saluhannya Nabi Muhammad. Akhirnya Malik bin Dinar di dalam kesendirian ditekani ulo mangat arep mengemplok memanan. Akhirnya Malik bin Dinar lari melayu. Ketika Malik bin Dinar melayu sakuat-kuat itu berulo nengkono Malik bin Dinar menjumpai wong tua, orang tua renta lemah tidak sanggup apa-apa. Malik bin Dinar menghampiri, Mbah, kula jenengan tulungi to, Mbah. Kula diuberulo badhe diutal kula, Mbah. Jenengan tulung kula, Mbah. Seorang tua renta mengatakan, "Nak, sepurane ya nak ora iso nulung sliramu. Sepurane ya nak kok gak iso nulung awakmu, Nak. Rono mlayu rono sliramu, Nak. Menawa awakmu bakal nemu slamet." Akhirnya Malik bin Dinar merumokkan kok salah apa ngomong aku begini. Halo, akhirnya Malik bin Dinar mendengarkan lopo sing didawa dia piantun sepuh melayu rono Malik. Oke Mbah, aku melayu. Malik bin Dinar melayu sabar terbateri jelalah nengarep gak ono wong sing sonulok malah nengarep enek kobaran api bau. Saking begini Malik bin Dinar muncul keprustasian putus asa. Aku diperulok rene pengen golek selamat nengarku kok malah geni. Mungkinkah saya harus menyemburkan di tengah-tengah api. Malik bin Dinar mendapat bisikan, ojo Malik, ojo bertutup ninggal. Akhirnya Malik bin Dinar balik menggolei wis kau menengok ya. Halo Malik.
Malik bin Dinar kembali melayu menggolei wong tuwek mau Mbah. Ngapunten Mbah, kula ten mriku dereng sing nyelamet nek Mbah. Kula tulung saestu jenengan sampe nek kula Mbah. Nah, Lik, aku gak iso nulung awakmu. Aku loyo, aku wis tuwa, aku gak duwe daya lan kekuatan blas. Nah, nek ngono kowe melayu nang dhuwur gunung yo nak yo, menawa anek sing nyelamet sliramu. Oke Mbah, saya tak melayu ten dhuwur gunung. Begitu Malik bin Dinar naik di atas bukit, di tengah-tengah kejaran kuluk, akhirnya teng dhuwur ana bocah cilik-cilik padha dolan. Di antara anak-anak yang main di situ ana anake Malik bin Dinar sing umure mati telung tahun. Kata teman-temannya Fatimah, Fatimah, raimu menang ngawin itu Bu Fatimah. Fatimah, Mah, Fatimah itu kamu ganti. Ini wong, orang buri. Fatimah, tulungin bapakmu Fatimah. Bapakmu diuber-uber loh kalau Fatimah. Fatimah, tulungin bapakmu. Bapakmu ada timpa uloh. Akhirnya Malik bin Dinar krungu, loh. Ya kekok bocah cilik-cilik nengkona enak Fatimah. Akhirnya Malik bin Dinar munggah gunung menyedai anaknya. Akhirnya seorang Fatimah yang berusia 3 tahun meninggal dipanggil Allah nulung bapak sing arep diemplok karo Malik bin Dinar dirangkul sama Fatimah di sebelah kiri. Ulo singar mangan disabok karo Fatimah nganggo tangan kibong. Alhamdulillah. Ibu, jangan pernah kalian susah ketika Allah memanggil anak kalian masih bayi. Ojo pernah sampai bingung. Naliko gustikan akhirnya jagat mundur putra-putramu seusia cilik ya. Peristiwa Malik bin Dinar menjadi inspirasi bahwa ketika Allah memanggil anak-anak panjenengan yang masih bayi setengah tahun, rong tahun, telung tahun belum balik dipanggil Allah, muga-muga besok iso dadi dalan nulungi awake dhewe munggah swargane Gusti. Akhirnya Malik bin Dinar tanya kepada Fatimah, "Nduk, anakku Fatimah, matur suwun Bapak, Gus." Kopi, mari sini. Kira-kira ke sana beli kopi. Salamualaikum Nabi Muhammad. Dok Fatimah, bapak matur suwun marang seliramu wonten nyawakmu. Iso nyelamet ne aku. Lah iya to Pak. Untung kok aku wis mati nalika aku umur 3 tahun, Pak. Lamun aku durung dijupuk karo Gusti Allah, kira-kira aku gak iso nyelamet nek sampeyan. Kira-kira aku gak iso nyelamet nek awakmu. Mohon maaf. Akhirnya apa? Malik bin Dinar tanya, "Nduk, Fatimah anakku, aku tak tekok marang seliramu. Ulo sing gedene kaya ngono nguber-nguber aku apa, Nduk?" Jawaban Fatimah serentak. Fatimah menjawab, "Bapak, ulo sing arep muntal sampeyan, Bapak. Ulo sing arep mangan sampeyan. Niku tandurane elek sampeyan nalika nang alam donya. Bapak sing mendut, bapak sing mabuk, bapak sing ahli maksiat, bapak zina. Kalau Gusti kan akhirnya jagat diwujudne makhluk, ulo sing arep muntal. Intine nopo? Wong nandur bakal ngun. Wong nandur bakal ngun. Tanaman kejelekan yang ditanam oleh Malik bin Dinar akhirnya diunduh dan akhirat dirupakne ulo sing arep muntal." Seraya Fatimah menjawab lagi, "Nduk, lah nek wong tuwek tua renta lemah gak iso apa-apa. Kuwi sapa to Fatimah? Bapak, wong tuwek sing duwi sampean ora iso nulung. Kuwi amal kebaikane sampean sing saiki banget.
ketika amal kebaikan yang kita lakukan sedikit, amal kebaikan tidak mampu menyelamatkan kita. Nek tanduran urip wae salah, yo. Nek tanduran urip wae dosane, Kang. Halo. Bahkan yang sarak menyilahkan nih awak EDW yang mampu menyelamatkan kelak di hadapan Allah, tanduran-tanduran kebagusanmu, sholatmu, ngajimu, ngamalmu, sodakohmu, tabulungmu, semua amal kebaikan inilah yang kelak akan menyelamatkan kita dan suargani Gusti. Gusti. Akhirnya Malik bin Dinar tangi jebika tobat dan akhirnya menjadi seorang ulama. Cerita ini menginspirasi, wahai dulurku sugian, sampai tukang mendem, tukang maet, tukang dadu, tukang odok, silahkan gendeng kak ngongkon, tapi mohon maaf dulur, jangan pernah kau sia-siakan waktu. Awakmu urip saya suara saya munduri enam le. Awak edwin urip saya suwe saya bo. Kendang kumrikah cancut kaliwondo. Ingin merubah nasib memang berat. Ingin menutup masa lalu memang berat. Tapi sekalipun berat, ayo diniati. Selamat tinggal masalah. Masalah. Mulak nonek bosok pulau. Silahkan kuing lakoni opae, bejat-bejat o, rusak-rusak o, elek lakonono, gendeng kak ngongkot, ning sing tak jaluk, nek wayah sholat ayo sholat, wayah jamaah ayo jamaah, wayah ngaji ayo yonga, wayah sholawatan budal sholat, wayah manakiban budal mana, wayah istighosah ya budal isti. Paham? Eh, madepku kok ana wong wedok kok kiru. Iku wong lanang-lanang endi kok lanange. Halo, paham nggih? Bolo-bolo Kurawa singgahan. Tobat ya, Bro ya. Yang lalu. Biarlah ber. Klemben-klemben. Bro, kan jauh awak mularang belum nyawang rekut dokter bro. Halo, kelemben roti sebien ya wes sebien saiki dan bila mulai melakukan sebuah kebaikan ya Allah banjir benar nih baik ya Allah alhamdulillah ya. Ini yang mengharap jangan menggulai saya. Itu pengen gendro. Ikal tidak pengen jadi jelur wedok seneng buri gendro. Saya sedoyo nggih. Halo, sing pinggir dalan, Bro. Dada lambaikan tanganmu semuanya. Masyaallah. Oke, oke. I love you semua. Oke, okay, yes. Apa yang kira-kira jalur disambangi ta, Bro? Oh, iya, jajan. Tangan buri saya ya. Ya, kak popo, Masya Allah. Bayu, aku tak keceh disik hidup ya. Ya Allah, halo. Salam ala Nabi Muhammad. Salam ala Nabi Muhammad. Dilanjut ya, Bu ya. Dimirani tenangan ge. Aku titip salam karo bojo-bojomu, anak-anakmu kabeh. Aku ora ngarani nuduh orang, Nduk. Menawa bojomu, menawa anakmu sing wis gedhe-gedhe, sing gelem mendem, gelem tumindak maksiat, sampekno salamku ya, Nduk ya. Pak Le, kowe oleh salam teko Gus Gendeng. Gus Gendeng salame piye, Mbok? Mak. Gus Gendeng pitik salam. Kowe durung iso nglarani mainmu, nglarani mendemu, nglarani dadumu, sing dijaluk Gus Gendeng nek wayah salat ayo. Nek wayah ngaji ndang budal, nek wayah jamaah ndang budal. Halo. Setuju? Setuju? Bismillah dilakoni nggih.
Kula nyuwun ngapunten sanget, Mbah Yai, menawa enek dulur nom-noman sugihan yang awalnya tukang rusak, tukang bejat, tukang main maksiat, nek wis gelem sobo langgar masjid musala, kula nyuwun tulung jenengan tampa, mumpun jenengan lok-lok ne, mumpun jenengan percuma-percuma ne, senajan durung iso ninggal eleke. Halo. Halo. Hai. Hei, lu sing arekan delok sapa? Aku tak mengharap lagi sayang ya. Untuk ngajine sampai jam pira, Nduk? Oh iya, sampun boleh ya, Bu, ya kali aku. Ya wis, ya Allah, aku nang arep neh ya, Cing ya. Mbah Yai, Pak Ustaz, saya mohon maaf, mohon dengan hormat. Mungkin di antara mereka yang merungokkan kula dalu niki, mata hatinya terbuka, orangnya sadar, semula ahli maksiat, gelem sholat, gelem jamaah, tulung pun jenengan lok-lok nih, empun jenengan percuma, percuma nih. Halo? Halo? Setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Alah percuma kowe toto, mari sholat men. Alah percuma kowe didi, mari sholat ya. Mpun jenengan lok ning ngoten, Mbah. Niku mengke minggat teko langgar masjid gak bali neh. Nggih napa mboten? Nek enek wong elek pengen dadi wong apik pancen ambon angel sanggane, Bro. Ning resepe gendeng siji gawenan. Napa, Gus? Belajar mripat picek kuping. Biarlah anjing menggonggong, kafilah tetap. Oke? Okay? Oke? Okay? Swarga neraka urusane dhewe. Nggih, napa mboten? Nek enek wong apik, halo. Nek enek wong apik, gelem kumpul wong apik iku biar. Nek enek wong apik, gelem kumpul bajingan preman wong elek-elek berarti luar. Jadilah kalian orang-orang yang luar biasa, jangan orang yang biasa-biasa saja. Gitu mau betul? Gitu mau betul? Sing penting ojo sok gunem, ojo sok memaido, ojo sok mengelokne, ojo sok menyocot, mengelokkan. Gitu mau betul? Wong-wong elek sing pengin tuminda, apik. Enek wong mantane wong elek-elek, ya Allah, kalau bukan rosok ke jenenge sapa ke? Minta kuwi. Harus minta kok. Sing mau pengen tak kurangi nduk. Alhamdulillah saiki wis eling kiblat kok. Lah wong kene kan roh kabeh. Artinya apa? Setiap orang punya perjalanan sendiri sendiri. Nggih, pamaten. Menungso ler kado wayang nggih, sepiro lan apa kuasane wayang? Obahe wayang mergo anane. Obahe wayang mergo anane ta? Lakon wayang elek sing gawe lakon sapa nggih? Wayang digawe lakon apik sing gawe lakon sapa nggih? Semenungko menungso ler kado seneramu wayang nggih. Obah mono sing obah nggih, nggih napa mboten? Laku meneh sing lakone elek lan apik wis kinobrat dening Gusti Kang Anteng jagat. Ning sepira suwene menungso tumindak elek ing titi wancine, Allah akan menurunkan hidayah. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Ayo tunjukkan bahwa Islam bama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Islam adalah rahmatan lil alamin. Dimulai dari siapa? Orang-orang yang faham tentang Islam, orang-orang yang tahu tentang Islam, orang-orang yang faham dengan hukum Islam. Dimulai dari siapa? Dari ulama, dari kiai, guru-guru ngaji, dari ustaz. Mereka orang-orang yang faham agama. Kalau Islam adalah rahmatan lil alamin, berarti Islam tidak pernah memben. Islam gak tahu get. Islam gak tahu get. Islam gak tahu mencaci mah. Rahmatan lil alamin harus merang.
Rahmatan lil alamin harus menggan. Rahmatan lil alamin harus cinta kasih sah. Oke? Setuju? Mulak nojo awakmu rumong suapik jurga gelem kumpul karo wong elek. Bapa Sunan Kalijaga wali ning tanah Jawa nggih nandur Islam ning tanah Jawa. Beliau tidak pernah membeda-bedakan. Selama mereka adalah umat Rasulullah, selama mereka dikatakan manusia, apapun gelar derajat kedudukannya, bajingan dikumpuli, main dikumpuli, tukang main mendem dikumpuli, jamu sekali mosok ditandur, akhirnya wong berduyun-duyun padha mlebu agama is alhamdulillah. Ini sombong bombo-bora tadi aja. Ojo sok gampang ngelok nih yang dia. Ojo sok gampang gunemai buang dia yang dia. Iso bijawakmu dewe. Iso ngelok nih awakmu dewe. Iso nyacat maitu awakmu dewe. Gak usah gunemong lio. Gak usah biji wong lio. Gak usah nyacat wong lio. Cacatan elekmu dewe. Gunemen awakmu dewe. Menono awak mude, jangan seperti hanya gajah di pelupuk mata tidak kelihatan, kuman di seberang lautan ketok melok. Naudzubillahimin. Halo, hai, apa wis padha ngantuk to nggih? Kediri Purwodadi Agung. Yang aku orang budal kau Kediri, kau mau balu kau pindah saking Demah Bintoro neng berdoan pas ngaji alhamdulillah kau udan udan terus kau gak mau ngiyuk udan keluncung jopon jeru neng alhamdulillah pengikir diparingi terang sampai acara ini rampung ya dok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Apa maneh dilokas awake dhewe bakal ketekan tawagung ya. Sapa nduk? Sapa nduk? Bulan suci Ramadhan. Beruntung dan berbahagialah ketika kita masih dipertemukan dengan bulan suci Ramadhan, di mana Allah mengampuni semua dosa dan salah. Allah menurunkan segala pintu rahmatnya. Allah mengampuni semua dosa para hamba-hambanya. Insya Allah dengan datangnya tamu agung bulan suci Ramadan, nek iso ayo awake dhewe jancuk paliwon nggih. Napa manfaatkan bulan suci Ramadan kanggo nyuwun. Halo. Yo. Sugian ngomongo ya nggak awak ngulis kesel ngantung kok ya kok waduh doblom kabe kompos liramu bingung berkesima nyawang raikut ini ya Allah wong gendeng lah ya mbak ya mas aku gendeng dayuku ya wong waras-waras kabe aku yeso waras nih wong gendeng wolak wali yang zaman kudu suruh ngerteni ini mau betul sing dianggap gendeng tiba-tiba isi waras sing dianggap waras tiba-tiba malah iki wolak wali inja zaman mulak no muka-muka dulur kusing tokoh kabeh tak dungak nih jadi wong gendeng kabeh waras wong gak apa itu kan ini dungak nih jadi wong gendeng lah gendeng. Halo wa ma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Engsun gak gawe jin lan menungso kejaba mung tak kongkon gandrung gendeng ibadah marang engsun sebagaimana halnya ketika kamu masih berpacaran kowe duwe pacar gandrung kedanan anuk are karo anak ayu katemi lha iru to nduk anak ayu ngatemi ku wayu nduk widodarine sugihan nduk anak ikang prapto lanang gandeng gandrung tresnane kaya wong e edanan wedo gini apa betul? Gini apa betul? Loh, nek iso wae dhewe nang Gusti Allah ya ngono. Gendeng nang Gusti Allah, edanan nang Gusti Allah. Lewat nopo Gus? Lakoni sekabing perintah dan
menjauhi semua larang. Halo. Bismillah, kongkosa ditambo yang doya, barokah yang doya. Bulan suci Ramadan, ayo digunakne kanggo umbah, tambahi umbah, kanggo isah, kanggo resi, kanggo nyucen, nyucen yo bagus, nyucen lahir lan batin, nyucen jiwa lan roh, nyucen jasmani kalawan roh. Gusti kang akeh jagat gawe sarwa jejuduang nggih, jasmani rohani jiwa lan roko, lahir lan batin iki nek iso ayo disampurnakne, diresiki dengan apa Gus? Menjalankan semua dawuh-dawuh Gusti kang akeh ya jagat selama di bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan. Jenenge bulan suci. Berarti lakune dhewe ya kudu suci, awake dhewe ya kudu suci. Aja mung suci wulane, ning tetep regep bledhot manunggal nang awake dhewe. Aja ya nduk ya. Halo. Lahire melok poso, batine sampeyan ya dijak poso. Jasmanine melok ngempet mangan lan duwe, rohanine ayo sampeyan ya diajak poso. Lahir batin jiwa lan raga sampeyan ayo diajak ibadah nang Gusti. Diajak. Diajak sugihan. Lan awakmu Kakang Mas kabeh. Halo. Lahir sing ibadah dengersane Gusti Allah apa mutangga dinane iki? Adohnya berapa ini? Awak merasa boleh ya aku nyapa tau boleh aku gak ngomong mana, aku percuma ngaji dengar muka berdua-belum kok kayak gini ya jadi yang lain diri orang ini pokoknya ya saya ya sama di sekolah oh masih sekolah rasa boleh ya aku dong halo ya Allah kamu jangan gitu dong. Jangan bikin gua kesel. Aku ngomong tak rewangi bunga-bunga, kamu mendomblong saja. Ya Allah, mesti bunga ini muka-muka kondisi hujan nangis panjang bayang ini. Muka-muka sing rawuh tak bunga ini gak ada sing belet muyuh. Orang dia ini biasa. Dan orang sama ini banyak belet muyuh gak kuat nempet mulai sopa sing rumah aku. Terus muka-muka Allah makuat nempet mana ya dia. Sallallahu Nabi Muhammad. Sing salat lahir, sing salat jiwa lan, sing salat jasmani lan roh, sing poso jasmani lan roh, sing poso lahir, sing poso jiwa roh, sing pikir wiritan lahir, sing wiritan yo jiwa lan, sing wiritan jasmani yo roh. Niki sapa tanduk sing nglakoni ibadah salat pikirmu batinmu wis salat baru halo batinmu wis melok salat apa durung jiwamu wis melok pikiran apa durung halo durung iso ya Allah do halo do ayo donga bareng-bareng ya do ya sing yakin ya sing yakin nggih aja mbok guyu nggih kabeh nek mereng fokus njaluk ngarsane Allah madhep nang atine dhewe-dhewe diterokne bismillahirrahmanirrahim kabeh muni bismillahirrahmanirrahim langite ora sida udan udan muk sa'uyuing jaran sapu gerak tunggu lawak terang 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 langit ora sida udan
Ubano Muksa uyung jarah Sapu gerah Tunggu lawah Terang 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 saking kersane Allah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muka-muka Muksa uyung jarah ya Pak Yang muka-muka di pari kita Aku wong Jawa dumane ya duma Jawa gak apa-apa ya. Sing apal ya wis apalno menawa kenek mbok tulung sampean nyisihne. Sing ora apal nek pengin njaluk ya telpono. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sesuwene iki sing salat mok ragamu, sing poso mok lahirmu, sing zikir mok ras lisanmu, sing zikir ibadah salat menungso akhir zaman. Awak dhewe mok rata-rata sing salat lahir tok, sing poso lahir tok, ning batine durung salat, batine durung jajak zikir, batine durung jajak selawatan, batine durung jajak istighosah, rata-rata sing ibadah mok awake tok. Nggih napa mboten? Mok lahir tok padahal Gusti kang akhire jagat. Awal kula sampun matur Gusti gawe menungso jangkep lahir lahir jiwa jasmani berarti sing salat mesine jasmani sakro sing pikir jasmani sakro sing pikir jiwa rogone jasmani rohanine lahir batine la rata rata wong saiki sing salat pikir mok lahire rogone jasate awake ning batine atine durung tau diajak po atine durung tau diajak so atine durung tau diajak di mulakno apa sing didhawuhne Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat sing madani umat sing duwe akhlak umat yang berbudi pekerti umat yang bisa mengangkat derajat agamane dhewe-dhewe umat sing iso duwe aji durung kasunyatan lan kasembadan mergo menungso nggone ibadah nggone zikir nggone ngaji nggone salat sing durung iso nata ati bareng sholat dikire durung iso nata atine nggih napa mboten leres napa mboten mulanya mulanya lalu mulai bengi iki ayo belajar ya Gus ya Gus maksudnya pripun balik bulan suci berarti bulan yang penuh dengan kesuci sing suci aja bulan itu ning Ramadan kita jadikan momentum perjalanan kita untuk menjadi insan-insan yang mampu menyucikan lahir dan lewat apa Gus po posone lahir kuwi piye posone ati batin kuwi piye Gus terus sayang dereng halo poso ki enek loro nduk posone wong awam karo posone wong khusus apa nduk nomor siji posone wong nomor loro posone wong khusus sing darani posone wong awam poso oleh-oleh mo iso ngempet karo lu ngempet ngelak karo lu halo iki posone wong awam tangane durung poso sikile durung poso lesane durung diajak poso kuping irunge durung diajak poso oleh-oleh mo ngempet luwe karo ma nggih napa mboten ngempet luwe karo ngel halo ngelok ni wang tetap poso nikmai bu wang yang tetap halo poso nik menghujat menggunjing wang si tetap berarti kau mau ngempet luwe karo ngel
mesti deh kalbe kudu diajak melok po poso. Nek poso deh wong awak mau iso ngempet luwe karo ngel ne ngelek-ngelek togo tetep pada wulan-wulan po mesti deh ngomong elek empetan ngelek-ngelek togo empetan bejaan poso halo guna maitho mitnah ngelek-ngelek nek iso sak jureng bulan Ramadan ojo mbok lakoni kuwi tegese lahir batin awake dhewe melok po poso posone tangan posone sikil posone mripat posone kuping posone cangkem nggih napa mboten iki ana kabeh bro enek kabeh bro posone tangan tangan ngerti nonton di bulan suci Ramadan tangan ya sepurane yang bulan suci Ramadan awakmu gak tajak ngeplek nih kartu awakmu gak tajak mendem awakmu gak tajak ngeplak uang awakmu gak tajak jotos uang berarti tangan mulai gak melok po sakit dilakoni sakit nyedek ya kuping iki bulan suci Ramadan ping aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelak tok awakmu kudu tajak poso poso ni kuping ayo diajak rumakne barang sing apik diajak rumakne barang sing becik perkara tangga rasa-rasa kowe krungu aja nyedek aja melok nembrung kuwi jenenge kupinge lah gak melok po halo posone moto eto moto ulan suci Ramadan iki to ayo poso yo posone pripun posone moto nyawa ngobareng kang becik nyawa ngobareng kang apik barang elek wis ora sah disawang lamun wis iso timbune sak buat awake dhewe gugur ne posone dhewe gem cangkem iki ulan poso lho gem aku gak pengen posoku mau oleh luwe karo ngelak ayo gem cangkem awake dhewe kowe tak jak poso ya posone cangkem ya kuwi mau ora oleh ngelek-ngelek ora oleh maido ora oleh gunem ora oleh ngrasane gak oleh mitnah mido menggunem menyocok pemaido kabeh ayo dilereni mergo lagek bulan Roma posone sikil il sikil aku pengen bulan suci Ramadan ayo awake dhewe poso kil posone sikil ya nopo gus sikil aja gojak nang nggon maksiat ya kang ya sikil aja gojak nang nggon dadu untuk main mendem aja gojak sapa komplek ya aja nggih posone sikil ku iso ngempet sembarang kalire tangan poso kuping poso mripat poso cangkem poso insyaallah poso lahir sampurna poso batin kang ateges ojo diajak batin sing elek atimu ojo mbok tanduri perkara dosa atimu ojo mbok tanduri perkara maksiat posone ati ati ingkang tansah jumandel gondelan karo Gusti halo wayahe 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 kaya girik-girik dan selawatan ya dek ya ya Allah cak jam songo hei mas jam jam songo sing buri ning Klaten ge sik jam songo to heeh ya wis jam aja leh munggah entuk ya heeh sekalen jam songo terus ngene go ya sampe ketok munggah ungkat teneh ne ha apa paling sing dobol ya aku kok ya Allah shalli ala nabi Muhammad setengah dangdut ben rodok melek dikei rumangsa ingsun kelawan bangga Allah sik menawa age sing apa tiba senajan aku nek pas cerita sih gak gunting awak gue aku gak wani gunting sampai
senajan sentan gentayangan bangsa gawe hingga ku gue pada ngasih nyanyi gue mungkin halo dirumahkan sayang ya oke bu aku tak nuntut sih ya bu hebat
Sallallahu Nabi Muhammad. Aku dikongkon nang dalan. Wong dalan yo pengen berdoa. Nggih, pandeng ngeten. Aku tak tutur ning ngaji sayang yo. Pondone mari ngene. Iki kira-kira nang karo yai ini yo gak gelem yo. Mergo gendeng kabeh padha moro wis kowe. Ya Allah, Sallu ala Nabi Muhammad. Terusnya bukan buat ngantuk nopo dereng lahir batin menungso bulan suci Ramadan, ayo diajak manunggalnya wiji sujud marang ngersane Gusti. Nek iso poso kabeh ya bro ya, poso ya bro, pirang dino aja mok kendang kaya poso posone kendang ya. Ngarep poso tengah glutok burine nutup iki pembukaan karo penuh kaane kene ya ne wangi ya teko ya jan kotonan bro. Sallallahu Nabi Muhammad, aja lali mumpung bulan suci Ramadan, ayo lahir batin diajak traweh, lahir batin diajak poso, lahir batin diajak sholat taubat, lahir batin diajak khatmul Quran utawa tadarusan sing iso dene gak iso ngrungokake ganjarane padha karo sing ngaji. Allah melipat gandakan pahala kalian. Kenapa? Saking agunge bulan suci Ramadan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alalladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ending dari perjalanan puasa nalikone umat Rasul Muhammad wulan poso padha tetepi poso nggir, traweh padha traweh, tobat padha tobat, tahajud ora padha. Ending setelah puasa Ramadan berakhir, la'allakum tattaqun, harapan besar menanti kita napa. Muga-muga dadi kawula sing duweni tak halo, ganti manusia sing duwe iman lantak ngersani Allah Subhanahu. Ngapunten sangat nek traweh-traweh ya bro, langgar masjid musola ayo dimakmur nih. Nek pengen makmur donyamu, makmur no langgar masjid musolamu. Nek pengen dimakmur nih donyamu karo Allah, makmurkan masjid dan musola luar jamaah. Insya Allah sing gelem makmur nih langgar masjid musola bakal dimakmur nih urip karo Gusti Allah. Sopo sing geding langgar masjid musola bakal digeding Allah. Aduh rezeki nih, aduh barokah, awak keringin lorong-lorongan syukur. Halo, halo, sanggup? Bismillah ya Tuhan ya. Traweh ahli sunnah wal jamaah, santri-santri ini bahasim asyari wis kulino kabeh ngerti nek sholat traweh wong NU jumlah telur sing lakoni 11 monggo, sing lakoni 13 gak salah, sing 13 ora sah ngelek-ngelek sing 11, sing 11 rasah bid'ah-bid'ah ne sing 13. Saiki bingung Pak, lakoni 13 salah, sing lakoni 11 salah, sing bener kira-kira sing ora traweh. Kenapa salah iki lho piye? Wis alae diwong Nahdlatul Ulama dilokno bidengah ora masalah, dilokno telu likur karena tuntunane ora popo, mergo awake dhewe wong N santrine Mbah Hasyim amaliyah Nahdlatul Ulama harus tetap berkibar nang desa Sugihan. Setuju N tukok dhewe wong N sing selawatan N
Sing istighosa? Sing manakiban? Sing tahlilan? Sing ziarah kubur? Sing mendem? Sing ati pitik? Komplit. Kalau ya apa isu mau wendem berhenti urung berhenti pengirik selawatan ya nobisa loh kok selawatan ya kamu isu wendem itu dibaik Masya Allah. Halo mana boleh ya amaliyah Nahdlatul Ulama harus tetap dilestarikan, jangan sampai merkonopo amaliyah Nahdlatul Ulama disadari atau tidak adalah amalia yang sanggup meredam murkanya Allah Subhanahu wa taala. Sing iso ngrem bendu murkane Gusti Allah. Nggih to mboten? Awake dhewe bangga dadi wong en. Alhamdulillah. Kula nandur yasinan ben malam Jumat terus, bapak-bapak yasinan terus, sholawatan terus, ziarah kubur terus, tahlilan los, manakiban istighosah los. Insya Allah Allah mendelok. Melihat bahwa perjuangan amaliyah Nahdlatul Ulama akan dipandang oleh Allah, meredam murkanya Allah, ngedemne Gusti kang akhirnya jagat ngelingono nger. Iki jaman-jaman wis akhir, musibah teko sak gonggon, banjir bandang sak wayah-wayah, udan puting beliung wis gak karuan critane, tanah longsor dadi kasunyatane, gempa bumi koyok-koyok bakal terus sumani. Sulami sulami dekat tsunami dong kita. Ya kalau ngomong-ngomong salah mas, sing bener ki tsunami lan yo kok sumani. Halo, iki tanda-tanda zaman akhir, gempa musibah terus terjadi. Siapa yang sanggup memendung murkanya Allah? Siapa lagi yang sanggup mengerem murkanya Allah? Kalau bukan kita-kita ini. Nah, Nahdlatul Ulama, nah punten sangat. Amaliyah kalian harus terus. Sholawat dan istighosah terus. Mergo iki sing didelok Allah, yang dinilai Allah, sing dipiji Allah, sing iso ngredam murkanya Allah, terjadinya bencana musibah. Nenggus istighosah saiki wis mulai gak patek enek. Di zamannya Abdurrahman Wahid alias Gus Dur, hampir beliau keliling Indonesia, lapangan kono istighosah, ulama khos dibentuk, jutaan manusia kumpul jaluk dengersane Allah. Saiki wis ora patek enek istighosah, sing remeh selawatan ben mboten. Ora masalah, selawatan lahir batin gak masalah. Selawat karo mubene gendera oleh, karo jogetan oleh, ora nek sing batane salat selawat, nek dikir nek selawat, dikir nek dikir durung mesti nek salat selawat. Mulanya tak jaluk meneng kabeh kalung ditutup neopora jam piro iki nek mbah sik sore mbah wis los mawon mboten masalah los ya bro panitia aku njaluk tolak angine mas sikil ku njupuk ya Allah mari ku bengi sawahku iki lho ndek asis asar tak tanduri insyaallah. Sallallahu ala nabi Muhammad, sallallahu ala nabi Muhammad. Akhir zaman yo koyo ngene Gus, tak dongakne dulurku sugihan kabeh. Saya doakan Anda bagian menjadi orang-orang yang sedikit. Sedikit itu apa? Sa'i sedih. Sampai tak bunga ini sing rawuh kabeh, mugum-mugum bagian dari wong-wong sing sakti. Orang yang sedih sedikit. Paham atau gak maksudnya? Paham? Gak
gak lu? Bo, akhir zaman sing sholat karo gak sholat oke okay, nih. Gak sholat. Akeh sing ngerang. Sholat. Berarti sing sholat sa'i. Tak dungak nih awakmu bagian dari orang sedikit yang tetap menjalankan sholat. Paham? Sing pikir kalau gak pikir akeh. Oke, nopo saiki. Muga-muga sampean bagian dari orang yang sedikit yang terus berpikir kepada Allah. Nggih, nopo mboten? Sing tahajud karo gak tahajud akeh niku. Akeh sing ora tahan. Sing tahajud berarti saiki nggih. Dadi muga-muga awakmu bagian dari orang-orang yang sedikit. Wong akeh dudu mesti nek bener. Wong sithik bakal dibisik nek karo Gusti. Percaya nama badan kalah nak dum-duman dengan kalian dok karena SIP ya didume ini nama badan sing di disik ini wong sing okeh bawa sing SIP sing SIP sing ditambah ini wong seukeh bawa wong SIP sing SIP lainnya apa wong okeh kalau wong okeh pada ruwet kabeh kok gini nama badan ayo sing di disik ini sing cedek nama sing ada sing cedek dengan Allah wong SIP apa keh muka-muka wak itu bagian dari orang-orang yang sedikit sing urpe gelem cedek manunggal karo Gusti bennya foto perlu ne bendi di se ne alhamdulillah ya dum-duman kuih sing dikei sing cedek di se sing adoh keri oke okay? Woi saya gelem rumah kan buka kacang entek jaban kayu stok-stok lain ya sudah sudah ini apa bro? Kacang tak dungak newakmu jadi kacang Allahumma kacang kising dipangan kulit apa isine? Kacang sing digulai isi apa kulit? Ning darane kacang mergo enek isi ya enek ku. Bakune wong niku sing penting kulite apa isine? Banter menungso sing penting isine apa kulite? Ayo dandani isi goleki isi bagusne isi kulit diguwak gak kanggo. Nggih napa mboten? Saiki ora ikan wong padha kubur kulit berbagus fastabiqul khairat. Berlomba-lomba mendandani ngepek-ngepek kulit bagusnya kulit bagusnya kesing kesing murah bakal tapi kita konek kustikan akhirnya jagat gitu kan halo berarti kacang sing penting isine apa kulite menungso sing penting jerone apa jobone jerone paham? Tauhid bro kacang halo? Tak barang sih tak seindah ya Allah sing tak barang apa nih bro? Isi kulitnya tak? Ning giling-giling ya nek kewenan berkulit sampai kiamat orang bakal tadi kak nenek nan berkacangnya isine bakal iso dadi kacang paham? Intine nopo nek menungso bagus jerone jobone bakal katon ampe nek menungso bosok jerone berbusuk dalemnya jobone aja jarep arep dadi jobo sing paham? Paham nggih? Mulakno senajan asor kagelam narusna iku apa ngapal to iki senajan asor tatada ananging mulya bagong hati ananging
sing gak sedok. Halo. Maklum kesel ngantuk bagi kita. Halo. Sallallahu Nabi Muhammad. Senajan asor toto lahir ning mulya makom derajate, sing dadi ning mulya makom derajatmu dudu perkara jubah, dudu perkara sorban, dudu perkara sarung, dudu perkara kopiah. Sing iso dadi ning mulya makom derajatmu merga teko atine. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Terkadang kita ini terlalu mudah meremehkan orang, terkadang kita terlalu mudah membenci seseorang. Darani santri iki kudu ngene, aja. Halo. Woi. Ora usah gampang biji toto lahire menungso nduk. Tiwas sampean kok kebujuk, tiwas sampean kok keplejo, tiwas sampean kok kisinen. Allah akan mengangkat derajat manusia karena yang menjadi ukurannya adalah atine dhewe. Nek menungso atine apik, kabeh tumindak lampahe dadi apik. Nek menungso atine elek, makom derajate dadine ya. Dadi wong urip belajar dadi jerone ya, Dok. Salat kanggo ngayemne atine dhewe, salat kanggo madhangne atine dhewe, basa dadine atine dhewe apik, zikir dadine atine awake dhewe apik. Aja mung perkara lahir ora dadi pitekonane Gusti Allah. Halo. Woi. Sik jam 09.00 to? Nggih. Ya aku percaya kok, percaya kan wong sugihan percaya. Lho. Dia sing sugihan. Sepurane yen aku wis ora duwe rasa percaya karo awakmu ya. Aku tak mendelok jamku dhewe diajengi. Ya Allah, ya Allah, Dik, kamu menggawa hati tidak saya. Aku tak mendelok iki jam piro, jam kok kok kok. Ya kok mung gak metu wong pemerintahku sing gak ketok. Ya Allah, biasanya muncul jam kok saya ngono kuwi. Hei, jam berapa? Mundi. Loh. Ya Allah. Si jam somo. Si sore. Terus ni bergerak. Los. Allahumma barokah. Amin Allahumma. Mugom-gom mulih sedaya oleh-oleh. Wong urip sementing nopo atine duduk nopo kesinge. Lahir tangan batuk kuping sike dengkul gak iso nyedani uripmu karo Gusti kang akane jagat. Sing iso nyedani sliro marang Gusti Allah duduk tanganmu, duduk batukmu, duduk kuping, duduk lesan, duduk sikil, dengkul, duduk. Sing sanggup nyedani sliramu marang Gusti kang akane jagat. Yo mo atine dhewe. Lahiriah hanya sarana. Jangkepane duduk ning ibadahku marang Gusti kang akane jagat. Ibadahe lahir gak iso gondelan jogo kepleset muspro tanpa guna ganjaran urung mesti nek golehi yen mboten. Mergo napa ibadah lahiriah identik menjadikan seseorang sombong. Identik menjadikan orang takabur. Dan langgar gak tobat-tobat. Jamaah los sorban dikalemi jubah digawe nek gak hati-hati keplese tanpa guna ganjaran belum mesti. Halo. Halo. Sinau teko pari salat dadene sliramu pari, zikir dadene sliramu pari, poso dadene sliramu pari. Napa semakin berisi semakin semakin berisi semakin sholat dadekne awakmu pari, zikir dadekne kowe pari, puasa dadekne pari. Ojo sok malah jenggelek. Som som ngene mboten ri riya taka bahaya. Halo, sakit dipahami. Dadi pari ya, Nduk ya. Gendeng ini lho, Nduk. Alhamdulillah.
ngabu sore wis teko mlaku-mlaku ngalor itu neng tengah-tengah wong-wong ora nek sing roh belas. Yes, aku yo mlaku wong-wong lungguh kursi aku rono neng bakulan pojok kae ndelok ya Allah, muga-muga dulurku sing bakulan iki digawe barokah. Sing bengi durung ketuman rezeki sok mbene bobolan kono muga-muga entek dagangane. Mlaku ngalor ngidul nih ora nek wong roh kok nduk hal kandhuk. Kok saged iya aku mergo ndelik nang papan panggonan sing rapet. Ndelik nang papan panggonan padang. Sing roh aku ben karo Gusti Allah, aku gak butuh kok hormati. Ngapunten aku jane isin tanganku mbok ambung sakjane isin, Bro. Terus terang kula niki sanes kiai, ngapunten sanget. Urusan kiai badat urusanku dhewe karo Gusti Allah. Urusan kaji badat urusanku dhewe karo Gusti Allah. Sing neng enek ngarepe menungso yes ben diarani wong gen merdeka. Gendeng iki kan wong merdeka ta? Aku belajar merdekane atiku kok, Nduk. Halo. Halo. Saged ditampi? Saged ditampi? Dadi pari ya, Nduk ya. Semakin kamu istiqomah tahajud, semakin kalian istiqomah sholat jamaah, jangan menjadikan kalian orang sing tidak kenal tonggo kiwa tengen. Saiki orang jamaah gak tau pedot subang, gak tau jul dikalungi sajadah dientang-enteng tasbih dikawiritan mudut teko langgar masjid gak kelemar waruh karo tonggo. Mungkin apa ya nek to mas? Jangan bayi oke nek yo. Tapi wong iki ya gelem teko. Dongakne mugo-mugo sadar ya Kang ya. Salat tidak menjadikan kalian orang yang sombong. Salat tidak menjadikan kalian orang yang angkuh. Salatmu semakin menjadi sorotan orang. Nek darane wong apik berarti awake dhewe kudu iso nunjukne perilaku sing apik. Wong salat iki wis jebolan. Wong salat iki wis dakoni apik. Lah kok salat malah gak gelem maruh tangga. Gawe jamaah kok gawe ning gedhengmu wong. Gawe jamaah kok gawe main do wong. Lah jur kowe salat pola oleh apa? Dia nopo mboten? Halo. Mulakna sawangan aku kabeh. Sawangan. Orang Rai ku kilo salaga, rai ku kilo. Halo, tak urai ya bro ya. Awai tu bang Jawa apa bang Arab? Jawa no barang. Jawa g? Jawa. Iki ketok buka. Singguri ketinggal. Nikin apa? Banter nikin apa? Berdoa awai tu bang Jawa. Monggo pina. Monggo tidak, monggo diun, dalmi bahayai Mahmud, dalmi bahayai Oh Meriko, jadi apa maksud? Monggo tidak, monggo tidak, saya nama betul, dalmi Meriko loh Meriko, Meriko, saya nama betul, ikin butuh kita pribadi, ini Wong Jawa nama betul, nek Wong Jawa mesti Wong, Pina, ngine karena ngine apa ini? Halo, jempol karo telunjuk apa ini? Apa jempol kok? Ini apa itu orang Jawa, gomongnya juga ya Islam dong. Apa itu lah ya sholat dong. Naliko apa itu sholat manunggo nawi jisahat atau kan ditandur dengan kalimat syahad. Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah tangane lagi ndu sing mbok bending sapa. Halo sing mbok bending sapa asyhadu an la ilaha illallah tangan munduteng sing mbok bending sapa Gusti Allah nek kowe duteng-duteng Gusti Allah Allah duwe papan panggonan berarti Gusti Allah nang Ka'bah berarti Gusti Allah nang masjid ngono apa yang ngono Bu tahiyat awal akhir ketika Anda bersyahadat menduteng kuwi duteng
Duhme nek Allah itu sah, Allah itu esa, Allah maha segala gala. Gitu Pak Badan. Golek ono Gusti kang nakane jagat. Golek ono Gusti Allah kalawan dalanmu sing lurus nggih. Golek ono karo atimu sing lembang mergo syahadat identik dendinge mesti lu. Dinding sapa? Dudingen elekmu di. Dudingen kekuranganmu di. Dudingen olomu di. Iki malah digunakan yang gunting-gunting yang ironis tibanya. Halo? Halo? Gak ini dikore sada diwang penting kok dutengmu sholatmu hei sholatmu kwenek duteng tahiyatmu sholatmu wajisan duteng tak dan sholatmu kudu sholatnya awa itu wong sing jem wah wah isabora isa apa ora kuncine pripun ben dadi wong jempolan Gus tak ambali gak leren-leren nek salat atimu jaen so nek zikir atimu jaen zik nek sembahyang atimu jaen sembah mergo elek apike menungso ukurane nang atine dhewe. Sallallahu Nabi Muhammad Sallallahu Nabi Muhammad Sallawat Ayo Sallawat Wang Gusti Allah Sallawat Ini sebenarnya dikirim Bapak lagu Ayo Sallawat Hei Syekto Ini lagi apa ini Ibu ngapa niki? Olah ya berdek apa ini mak? Ngapa niki? Ayo tanggang bismillah. Sing tak calok nang. Ya wes. Tulurku apa kau bantu? Tulurku. Sing tak calok marang tuaku. Ya tanggungku, ya kancaku, ya bola angin. Yeah.
Rasul niku uripe ambek pencedak karo Mbah. Cedak, Mbah. Rasulullah tidak ada jarak. Mereka cinta kepada umat, dekat dengan umat. Mulane kula pengin nek ngaji gak temu angkruk-angkruk nunggul panggung, saya ingin menegur, menyapa, menyapu, berbaur dengan jamaah. Cedak karo Allah ayo pegak. Cedak karo Kanjeng Nabi sholawat ayo napa mboten? Cedak anak bojo ayo pegak. Cedek Gus Gendeng ayam pokok. Baik. Orang. Ya wis cukup sampai di sini ya. Halo. Isa, Isa. Umba, umba. Gendong putu. Besok kalau Kanjeng Nabi pengen buka, oleh syafaat pengen apa betul? Kunci nih, kudu sing seragam sholat. Dia nama betul? Ya Allah, sesu ulangan, ayo sholat. Sesu ujian, ayo sholat. Awak mulus berkat. Make utang, ayo sholawat. Oleh utang, ayo sholawat. Eka oleh sholawat akeono. Make utang, sholawat ono. Halo, halo, sholawat ono. Duh, cekalan duh. Cukup rokok. Ya Allah, shalallahu ala nabi Muhammad. Shalallahu ala nabi Muhammad. Dua. Wis rong jam yo. Sing kurang buka. Awak nomor ngake pengajian biasa pirang jam tong nggih? Awak mojo ngapusi aku. Halo. Pengajian ki biasane rata-rata sak jam kunjul habis. Nggih napa mboten? Nggih. Sakjane wong jam ora wong gendeng ora roh jam. Tapi nek ajine los. Los. Minggu arep piye-piye wong mangan kuwi nek batese iki napa mboten? Nggih. Sampeyan mangan soto tahu? Tahu. Rawon gulai tahu to, Nduk? Mangan enak mergo kurangi karo wetengmu pas genah ora? Nggih. Lah mangan enak kok limang piring pitung piring dadi enak kok gak? Ngaji yo ngono nggih. Ngaji yang ngono lho kakean lengko mutak halo diterus nih peka ya Allah dulur sing ning rantan padha ya Allah ku kok ya lali pengen nyambangi sliramu to Kang Des duh wis gak pompa teko kene muga-muga dadene adoh ing raga ora dadi masalah sing penting atine jelas apa artine raga sumandeng ning atine gak tau sumandeng yen mbok ngerti ngono kuwi belajar ngedekne atine dhewe karo Gusti Allah. Ati dadekno dasar ben mumet nembah lan ibadah marang Gusti Allah. Insyaallah nek atimu terus bocah pikir, ati dijak selawat, ati dijak salat, ati dijak istighosah, ati dijak manembah, atimu bakal dadi papan jenenge Gusti kang akhire jagat. Kalbun mukmin betullah, dadekno atimu kabeh dulur sugihan. Hati kang tansah gondelan rangkulan karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kalawan Allah kang maha suci kudu rangkulan. Subhanallah. Ditirakati jangan tinggalkan
pirang jam? Pat likur sedina sewengi pirang jam do? Pat likur eroh asale pat likur tegopo asale rolas awan asale rolas bengi iku teko syahadat syahadat tauhid syahadat rasul rolas teko kalimat tauhid la ilaha illallah ditulis mulai lamarif sampai ha itu menjumlahi enek roh halo syahadat rasul wa asyhadu anna muhammadur rasul mim sampai ha jumlahi enek roh patlikur jam roh patlikur jam asale teko syahadat tauhid syahadat rasul mulakno nek wis patlikur jam dunungnya Allah lan Muhammad jumbuh kan jinayu lirkan doa ture gusdur kalawan Allah kan Maha Suci kudurangkulan rinolan dipirangkati diri adoi mikir lan suluh ojo sampe lah Allah ojo bok kandeng gir Allah ojo bok kandeng dinani kawai duwe gandeng deng durung isong rang sampe neng masjid gandeng Allah lebu langgar Allah bok kandeng waktu itu kau langgar masjid muncul itu kau gandengan ini langsung hati ini enak orang gini pembantan bodoh lapangan kebak uang berbanyak tontonan kau dua anak si cilin dok bok tuntun iya muncul itu kau gandengan mau anakmu hilang gini pembantan laras itu pembantan ini anakmu buat rangkul anakmu buat rangkul muncul itu pembantan anakmu buat gendong muncul itu pembantan wong urip ayo belajar gondelan karo Gusti Allah, belajar ngrangkul Allah, rangkulan rino kalawan wong. Sopo sing iso ngrangkul Gusti kang anggere jagat? Hakul yakin gedeng mengatakan matimu besok bakal husnul khotimah. Allahumma amin. Allahumma amin. Husnul khotimah berangkat kau peroleh bukan karena sekedar doa. Dungu belum mesti dadek ning kowe husnul khotimah mergo napa husnul khotimah budal teko pakulinane awake dhewe nek atimu tansah bocah pikir nang Allah rino kalawan bengi sakaratul mautako yakin yang keluar dari lisanmu hanyalah Allah Allah Tau durung maneh nggih. Pat likur jam awake dhewe urip iki ambekan kok gak lho. Nggih. Sampeyan ambekan to? Nggih. Sampeyan tau ngitung ambekanmu pat likur jam ping pirang atus sewu? Gak pernah sampeyan ini satu kenikmatan dari Allah yang luar biasa. Nek sampean pengen rusuh dina sewengi aku ambekan ping pirang ewu sampean lungguh tengok-tengok kondisi rileks santai meneng ngarep awakmu mendelok jam beker sing gedhe kuwi lho lungguh dodok ambekanmu etungan sak menit pirang ambekan nek kula sak menit rata-rata ping 12 sampai ping 14 14 ambekan iki nek rodok ngoyo ning nek nyantek iki ping 12 ping 12 saiki sak menit kowe ping 12 nek sak jam pirang menit 60 men 60 ping 12 piro kan itu ngejajan 720 jam awakmu ambekan pitung rongat pitung atus rong puluh ambek halo ping pat likur pirang ngewu ambekan pertanyaan saya sapiro gon menggunakne angin sing dadi taline urip sing bok sedot sing dadi dalan
dolane urat awakmu nali kok ambegan ping pira dikir nafas sing kok lakoni. Hei halo dereng napas Gus, dereng napas Gus, mulak nanduk ayo nandur tauhid dengersane Allah angin sing dadi taline urat nyawi jisli rokalo Gusti dengan jalan apa Gus? Ayo ngulinak nih pikirna pikirna nah nah pikir nafas apa? Nafas ambek nafas sampai nak ambekan melebutak apa matutak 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 iki nak matutak nek mlebu tok. Nek iki mlebu tok. Nek awake dhewe kan mesti mlebu. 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 Mlebu nisik kok lagi metu kok. Mlebu. Mlebu. Pripun, Gus? Gunakno pikir nafas mlebune awakmu nyedot pikir asmane Allah kalawan. Apa? Karek napa? Kompak malih. Iku nek ambekanmu melek. Nek metu. Lah rai kok kok hadir. Kuwi ngedeni wong jenenge. Ha. Ora mlebune hu metune au. Metune au. Pas nyedot hu metune au. Allahu la ilaha illahu. Halo. Mulane nek ambekan sedot mlebu dikire metune Allah bareng. Allah. Allah. Nafasik bok sedot diolah dalan menyampur nakne beninge ati kanggo muridne roh supaya angin sing bok sedot iku iso dadekne rohmu apik atimu apik terhindar dari angin-angin sing kena hawa-hawa nese ora kulino yo ora iso tau diajak ngaji tauhid ngene kok gak. Aja mung ngaji sarengan berpintar dongeng nulis lan pembiburine syariat lagune jasad torekoh lagune ati mulak no minimal awai dewe sinau nang torekoh belajar no nopo arti kalawan dikir lewat dikir lato epitu roh pitu halo lato epitu langit sapitu bumi sapitu dino enek pitu halo terus bawah ping pitu masya Allah pitu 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 payung raih buku payung mas kiwong sugian mas ngati-hati gue mas. Wong sing giyan ki ngaji? Iya. Selawatan? Iya. Manakiban? Iya. Istighosah? Iya. Tombok togel? Iya. Tombok gawe kok payung pintu-pintu kuwi. Halo. Sapa sing seneng togel iki? Oke. Pintu-pintu kang sesuk. Tombok lak jebotos iki kene kuwi. Allahumma ngeslot meneh. Jujure Allahumma ngeslot meneh ya. Ya Allah belajar ngurip nih dikit nafas hu Allah hu Allah hu Allah hu Allah neng mojone disiri mojone dibatin neng sampe dong diwi timbang lamun dikit nafas timbang ngomong kano gunani belajar dikit ngurip nih hati nih kalawan di dikit mana yang ger ya. Oh, orang jambut jurba bunga. Yeah, I love my stuff,
kamu jangan memperkosa aku. Halo, kamu kenapa sih pada ini kurang ini? Ya Allah, ya Allah, dongen dia jam sekian. Aku jalur siji marang awakmu ya dong ya, oleh ya cik ya. Alhamdulillah, nopo to kuis penjaluk panjenengan keaneh-aneh tu. Siji pun jalur kumarang awakmu. Lila nona ku pamit mulih endo ya. Halo, kamu jangan mengguyu. Halo, ini keteranganku sakit di toko nopo banyak. Mulih ku di prakteknya ge. Iman takwanya bentabah ge. Syaratnya munggah iman takwa sopo si gelem lakon. Nek sholat lahir, sholat mu iso-iso dudik. Nek sholat mu kudusun dadek nyawai diri wang sing jem. Gitu mu badan. Alhamdulillah, kalawan Allah kang mau suci, kudu ragulan rinolat. Mergo husnul khotimah, kue iso mati husnul khotimah. Duduk mergo dungu, nek matimu husnul khotimah. Teko pakulinane awake dhewe. Kalau ibuwe, sopo sing langgene atine, muridnya atine kalawan pikir, patikur jam rangkulan dene Allah. Aku yakin sampai disukup dene Gusti kang akhir jagat Israel sing dadi lantaran bakal mati ya husnul khotimah. Alhamdulillah. Aja percaya dong, aduh, bismillah, kanggo sing teko semene bali tak dongane besok mati ne husnul khotimah. Amin mundok ra cukup bro. Ayo dan kecal. Amin minggu rasa dikir merasa sembahyang iso khusnul khotimah kompi. Paham nama benar? Paham nama benar? Berarti dungo kuih penting bancobo penting bancuro yo penting enek bancobo enek bancuro resong binting gantine bancuro saya gitu plus ganti angin gitu apa betul? Nek ene angin bancuro bancobo muter berarti doa dan yang mendoakan podo-podo pentingi ene bahaya ibu ngo mukong korsuki muka atah barokah paling pah nek kurang rejo sini ke iyo sopo amin mudok iyo lah cukup gitu apa betul? Gitu apa betul? Yes, nek pengen husnul khotimah kuncine belajar murid mikir ati kapan Gus sak wayah sanggon setiap saat Gus kula dereng salat 5 waktu nopang sane kula mlaku sak mlaku pikir asmane Allah mong silah los yen mboten loh percuma to wong urang salat kok pikir aja ngono Mas. Hidayah Allah mudun sak wayah-wayah bro gitu mau betul? Nek justru nek awake sampe durung iso sholat durung iso nglakoni jamaah nek nek atimu bendina gondelan karo Allah pikir yakin karuan Allah ada kalanya Allah akan mempercepat hidayah mau turun ngono lo carane bro wis to yakin nang Allah rasa yakin yang jangkemi wong isone mung biji elek dhewe tok apik bro mesti kowe dibiji kok gitu mau betul? Halo? Gelem semene, gelem semene, dalam wis bogor. Sudah, anak-anak. Berhubung Pak Guru sudah kesel. Iya, toh? Sudah capek. Pelajaran malam hari ini kita akhiri ya. Yang terakhir. Oke? Yang terakhir. Kesimpulan gitu bismillah haflah rani haflah akhiru sana mengakhiri semua kegiatan menjelang bulan suci Roma intine nopo kabeh ben podo fokus nglakoni po poso apa nek poso golek ngaji sakjane luweh apik ganjarane ditikelne sakjane nek sudah menjadi satu tradisi dan kebiasaan nemis menjelang bulan suci Ramadan sholawat berai kumpulan bapak-bapak berai kumpulan ibu-ibu berai aku nih bergelem fokus ngakuah nih po terus kembo acara-acara sana akhir buka sana itu dimati besok husnul khotimah. Alhamdulillah.
Muga-muga awake dhewe halo iso nglakoni poso lahir lan posone dhewe muga-muga nyucani batin lahir awake dhewe aja lali tahajud ya Dok tahajud poso tarawih tadarus sing iso oke paham sing terakhir nek iso awake dhewe dadi wong urip lumai bumi mengkorping langit ojo sampai pedut gunmu ngelangkit yang dikir dumatan Gusti kapan Gus sakwayah setiap saat setiap waktu kapan pun dan dimana supaya urip dewi saya suwe saja dengan Gusti Allah sing terakhir gak ini sumpah kita terakhir tenanan ini halo ayo nduk dungo sing dungo Mbah Yai sing dungo sedasan bawa sing dungo kula nggih terus bangun wong waras nggih wontene jenengan kurun ngamini dungane wong gendeng nggih wis dungo kula tetep bagi mau muga-muga wong sugihan jamaah sing teko tak dungane dadi wong gendeng kabeh nduk nggih tenang dong, aku mau ngelik nih tenang dan dia mau gendengnya, aku mau gak pengen ditekoi karo Gusti gak pengen ditekoi karo Moloi belajar udah di wong gendeng, nek wong waras sih ditekoni kok nek wong waras ditekoni, nek wong gendeng ditekoni kok gak? Wong gendeng kok ditekoni, gobloknya sih nekoni dia mau ngomotan? Makna aku besok kira-kira karo malaikat gak ditekoni sih ditekoni wong waras-waras gini mana? Ya kok gue jadi wong waras gak bisa jawab kita kalau mulai gak digodor mau acur gue aku nyarang syukur gue salahnya jadi wong waras mungkin gak ditekoni aduh tekoni sopo gustalahmu boteng semerong nabimu orang roh kiblatmu orang roh malaikat kok ngengkelnya tau ini namun gendim gak ditekoni Allah sih bingung malaikat kamu ditekoni sopo yang gendim gusti jawab boteng belum gendeng kok buat tekoni itu malaikat tapi pun Gusti bebas mitakon malaikat mergogen kalau gendeng wis tak gawe ni swarga karo kalau swarga ni ya Allah duk aku langsung menoleh dulu swarga ku mak ting satu kata selamat tinggal wong waras aku yang mana lebu ning swarga ku dhewe tak lebu ni bismillah tak buka lawangi swarga gredek dua rana tulisan Suwargo Al-Majnun tadi saya ini yang jelutu orang ngedak kabeh orang gawedak gendeng kabeh ini yang adilin Gusti Allah orang gendeng suwargo tiba orang waras neraka weh bangga menang orang gendeng orang yang belajar dari orang gendeng ya gendeng yang siapa bro gendeng yang Gusti gendeng sholat gendeng di gendeng sholat gendeng tetu gendeng kebagus iku lho jenenge sing diarani gendeng nang pangeran iki yo ngono kuwi nggih nggih sing terakhir sing terakhir ayo donga bareng-bareng nggih nggih mulih kong-kong oleh-oleh nggih ya mari nang omah bismillah Allah yo ngene-ngene yo Bismillahirrahmanirrahim. Wong Jawa nek semene bismillah. Semelah. Nek kanggo nyuwuk wong yo mandi iki yo Mbak. Saiki fase bismillah kanggo nyuwuk gak mandi belas malahan. Ya Allah bismillah. Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma bihaqqi surat al-fatiha wa bisiri surat al-fatiha wa bibarakati surat al-fatiha wa bikaramati surat al-fatiha wa nuril surat al-fatiha wa mu'jizati surat al-fatiha iya furijal hamu ya kasifal ghum ya bani ibadihi furhamidhu fulbala ya Allah ya fulbala ya Rahman
Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahul kafi, Rabbunal kafi, Tujaduna kafi, wa wajaduna kafi, Nurikuli kafi, Kafaniyal kafi, wa ni'mal kafi, wa lillahi hamdu. Allahumma inni atawassalu ilaika bismika al-Allah wa bidihi Sayyidina Muhammad bin sallallahu alaihi wa sallam wa bikarumati Syekh Abdul Qadir Jilani anta dukhalka muhabbatan wa hibatan minni bin fadli Sayyidi wa nanti adnan wa atifku bin alami bin nasriha alaih misnil qabul ya Allah qabulan ya Allah qabulan ya Allah qabul ya Allah qabulan bidu'a bisarbaha Rabbana dolamna abhusana wa inat dafirana wa tarhamdana nakunana minal khasiri Rabbana atina fit dunia hasana wa fil akhirat hasana wa qina ala bannar walhamdulillahi rabbil alamin bisirri al-fatiha. Demikian dulu kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.